sak anakku blas jan iki. Ning kok yae. Ya jenengmu sih ana to, Mbah? Itu bahasa sih ono. Mm-hmm. Sih itu kalau bahasa Indonesia. Mm-hmm. Sih itu masih. Oh, masih. Ono itu ada. Oh. Jadi tetap ada, masih oh. ada. Lah kok ngemis mau? Eh? Nek masih ada kok ngemis? Isih ono bathoke. Eh, kok sih? Kowe kok kurang ajar. Muni bathok kok nudeng butiti. Heeh, Mas. Sopo? Isih ono bathoke ngene. Kok anggepmu Kiai Putri kok tak anggap cumplung? Pancen ngeju-ngeju nang. Ora aku ming meneng bae wong aku wong trimo kok padake bathok aku. Jaman saiki kok bathok nganggo kerdus ya. Iki nang ngersane Pak Seno. Ayo aku matur ngono Pak Seno. Lah iya. Yo gentenan. Monggo Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak. Lah iki. Ayo meneh. Kowe iki ngopo e? Lancak bejane dhewe-dhewe lho kok. Kowe mau wis ro Pak Bibit. Ayo kene ya liya kok. Aneh. Pak Bibit kersa ro aku apa nggo ganjel mobil. Ya nek kowe sak ganjel-ganjele ora apa-apa kok. Kowe ono cluthak kaya. Kowe ngopo nganyi wae. Wong kok kurang ngejak padu wae. Lah iya kok. Aku ki wong lanang kurang kepiye. Apa-apa kurang? Apa-apa kowe iki ora tak turuti iki kudune syukur kowe iki. Sekek jalu. Kaya apa-apa. Kok gak apa-apa sekek jalu. Cuma drama. Drama. Enggak sungguhan. Oh, enggak sungguhan, marah-marah ini. Oh, marahnya ya enggak sungguhan. Enggak sungguhan, pura-pura tipu-tipu. Ya, pura-pura bulus. Kura-kura. Kura-kura kuwi kok. Iya. Iya. Iya, iya. Iki rada repot kowe le nganduk. Iki wonge nek basa Jawa kagok, dadi rada. Makanya saya bahasa Indonesia. Oh, tandingi sah wis. Bisa bahasa Indonesia. Bisa bahasa Indonesia, nyanyi lagu-lagu Indonesia juga bisa. Oh bisa. Ya ampun. Pak Roma Irama. Oh Roma Irama. Pinter ya lagu-lagu gitu. Oh, kalau iya. Lihat wajahmu aku jadi ingat lagu. Di dadaku. Hei ngapa? Senyummu. Ngapa ngajak nyedak ini? Arep melu-melu delok dadaku. Ada kumismu. Ada senyum. Iya, ngerti ya. Gawal iki, Pak. Nemu ning ngendi? Hah? Nemu ning ngendi iki? Di dalam darahmu. Oh, ada kamu. Yo ana. Tak asih, Om. Gimana gimana? Andai kan memikirkanmu itu aku menaiki satu tangga, pasti aku sekarang udah sampai ke bulan. Karena aku memikirkanmu setiap detik. Kamu di bulan, aku di bintang. Wow. Di bintang apa? Akhirnya besar bulannya ya. Iki meneng gak enak ngerti bahasa Indonesia. Indonesia raya. Oh, batinku ki wong ndira romong kok piye. Ngomong wes. Aku nek ngejak Elisa yo Elisa ki nek kon bahasa Indonesia teteh banget. Lagu-lagu yo iso. Bisa nek Elisa. Padha iki ya iso. Oh bisa budep. Ada kaset biyen. Ada. Ora digerise kok ket mau dibenake neng neh ketengah terus ki ngampet ngentot apa piye to? Enggak. Di neh ketengah kene lho Pak pas yang bahasa Indonesia enggak ngentut, tapi kentut. Kentut yo kentut. Ora kentut kentut. Kentut. Yo kentut. Kok ken to? Apa piye? Kentut. Oh kentut. Padha wae. Matane ken. Matane ken. Ken. Kentut. Kentut. Lho kok mah kentrot. Kentot. Kentut. Kentut. Jo. Ya sekarang enggak usah membicarakan masalah kentut ya. Jo, terus arep rembukan apa? Oh, iki Jawa iki. Jawa malah pacake po. Lah kok tok. Satrio satrio sok ngendi kowe mau ngono. Gecih tak nggo wadah keranjang. Aku nek nyawang iki untune ning endi to njenengan? Eh, berarti nek ngombe, berarti nek rasa dada angel-angel rasa buka untu, buka lambe tok langsung dilewokke ning kene. Ngono kuwi wis iso sedotane. Enggak usah pakai sedotan. Langsung masuk sumur lek sat jure. Ing
iki sak ayu-ayu ya malah jan mangkelake kok. Mangkelake. Coba nek ora nom ngono. Kenapa? Nek ra arep ngopo? Nek ora nom gitu wa. Ya bener. Kowe kok gemenak-benake iki? Ya dibenake. Ah mau ya ngeloke keris kok. Lah keris ku kok bojo lanang kok. Wes kono, terus-terus nek karo ora ngerti. Ora ngerti basane terus-terus kaya kondektur. Menak. Ya ora, nek ana wong ayu rak seneng. Itu kan suatu gizi. Elisa. Masa gizi? Elisa. Okay. Kamu jangan memandang remeh Pak Sehono. Oh, enggak. Dia itu bahasa Inggris juga bagus. Oh my god. Hello. Iki mau my god apa? Oh, Pak Ijo. Hello. Hello. What's your name? My name is Sehono. Wah, andani. Pinter toh, pinter. What's your name? My name is Elisa Orcharus Elaso. Oh, Ari Lasso. Tua-tua budak iki. Loh, kowe penyanyi Ari Lasso iki. Oh, lagune apa? Elaso, lucu Ari Lasso. Lagune piye Ari Lasso? Pak Omai Rama. Saint Chapelli Romai Lama Terus. Lagu-lagu zaman sekarang pasti bisa soalnya anak sekarang. Anak sekarang. Apa? Tahun berapa? Tahun berapa? Aku tahun 93. 93. Ngerti 93? Ngerti. Piro? Iki 9 pekok. 3. 3. Seko. 3. 3 om si ono. Bisa anakku blas jan iki. Ning kok ya. Ya, jenengmu si ono to, Pak? Itu bahasa Sih ono. Sih itu kalau bahasa Indonesia, Sih itu masih. Oh, masih. Ono itu ada. Oh. Jadi tetap ada, masih ada. Lah kok ngemis mau? Eh? Nek masih ada kok ngemis? Di Sih ono batok e. Eh, kok sih? Kowe kok kurang ajar. Muni batok kok nudeng butit iki. Heeh. Sopo? Sih ono batok e ngene. Kok anggepmu Kyai Putri kok tak anggap cumplung? Pancen ngeju-ngeju nek. Ora aku mung meneng bae wong aku wong trimo kok padake bathok aku. Wong jaman saiki kok bathok nganggo kerdus ya. Kuwi. Halo. Guyu kok mutah-mutah e. Walah kok yo ben. Iki lho ibu kok guyu kok mutah-mutah nganti. Kamu wis sang wember dhewe kok. Lah kok nggo apa? Ayo nggo nggo. Nggih. Nggih. Iki Elisa iki pinter nembang. Iya, Pak Siono. Siono nek basa Inggris berarti still there. Iya, still there. Apa? Still there. Still there. Iki Siono. Sesuk nek mati ning kon kuburan mosok Sehono yo. Yo ora mungkin. Yo tetep ada. Ora ana yo ora ana kok Sehono. Ada ning Batang. Ada. Oh, Batang. Iya. Sehono masih ada Batang. Oh, iya. Dan Orisa yang nungguin. Yo yo yo, berarti di belebek ke banyu lebok ke lautan tetep Sehono. Sehono. Diobong neng gon geni yo Sehono. Ampuh tenan bangku. Ampuh, Gatot Kaca ya. Wah, kaya ngono kok Gatot Kaca. Kaca yo bringose ngetapel mripate tajem bagus. Eh? Wis nek enom Gatot Kaca wis tuwa kok. Oke. Lah popo nganggo tuwa ya lo. Apa ana? Sik to. Kowe iki ra ngerti crita wayang. Ora ngerti. Gatotkaca rum tekan tuwa wis mati nang Bratayuda. Ning rak wis anak-anak. Wis. Ha iya jenenge ya tuwa diundang Pak kok. Pak Gatot. Pak Gatot. Aku kalah ya dalang. Oh, dalang. Kayane dalang barang jajale. Dalang keluarga. Oh. Dalang keluarga. Oke. Oke. Nggih niki napa ajang nonton panyuwunan. Nembang apa ora ana pamundutan. Oh, niki wau panyuwunane via WA. Wah. Wonten tembang kangen nyuwune niku. Pon tiga le nyuwun tembang. Embah. Ora jelas e. Nggih nek kemu ra ning kene, nek kemu nek pasikatan kek kemu. Tak kepetak aku ngomong kepetak. Makur teng pelupuk rumah sakit. Apa pelupuk? Ya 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 pelupuk. Oh, oke. Okay. Lah pancen suarane iki kok ngono kuwi kok ya. Ning ora apa-apa berbeda-beda tetap sama satu. Bangsa Indonesia NKRI. NKRI harga mati. Oke. Apa jane?
aku ndelok kowe iki malah isin iki. Kudune lek gemes ki kene anggere aku rene kok kowe lek gendayan. Aku isin tenan. Ora usah isin, Cak. Wong kiai anu kali pucang iki. Wah, pinter-pinter kok ngundelok polahmu isin ah. Ah, iki. Ana pinter kudu ana bodho. Bodho. Pinter ta? Heeh. Nek ra ana bodho lek ngarani pinter piye? Ayo. Wo pinter ora ana bodho kok. Ning ana bodho kudu ana pinter. Dadi aku pinter, kowe bodho. Kurang ajar. Siang-siang karo bocah. Aku ngomong piye? Aku sesuk nek mbok ajak emoh aku. Heeh. Rasah gelem mbokmu. Mbok. Mung dielek-elek terus kok. Wis aku iki yo nrimo wis. Wis tak jak gelem tak onek-oneke isih tak kethok. Paringi Pak Bibet piro? Mbok ketokne aku piro nak mbok wis kae 8. Sae. Saman diparingi piro? Seko Pak Bibet 8 juta. Bu Titik paringi piro? 8 juta. 8 juta apa? Ngomong mung 750 kok. Waduh, Jan. Ngisen-isenke kok Pak Bibet ora ngendika semono kok maringi aku 3 juta kok. Kowe iki engko mulih wis tak kirimi lemari. Hah? Tenan. Berarti sampean pinter. Iki ngomah gak tak kon goleki sing do keli wingi. Wegah aku. Sesuk meneh kula nek dijak se ana omah kok. Pak Bibet. Wong kok kula kula le krungu karo Pak Bibet dikai paringi 6 juta. Nggih to. Iki 6 juta niki sampean 4 juta, Bu Titik 2 juta. Kene karo ngiris lemah wetan kok, Mas. Tenan. Ora usah nesu kok ngono kuwi. Etuk pira-pira ki disyukuri. Heeh, oh, yo Pak Ne. Sing penting manfaat, oh, ya. Heeh, barokah. Iya. Iya. Aku tak le ngethok kowe le grenengan. gimana kabar? Oke, okay, oke. Okay. Udah ngomongnya? Sudah. Oh, oke. Okay. Mau ngomong sama Eyang? Koe. Ih, kurang ajar ta. Kok jahat sih ketane bojone. Kuwi jenenge ngajeni, awake dhewe rak wis sepuh ta. Kudu diundang Eyang, mbangane mbah rak Eyang. Oh Eyang. Yang buyut, yang. Oh yang buyut. Yang buyut Titik ngono. Nek nek buyut berarti basa krama. Krama. Basa kramane Titik apa? Cecek cecek cecek. Ayo cecak ngono wae. Cecek. Yang buyut cecek. Ha iya buyut cecak ngono Titik. Tau cuma ngasih Youtube buat lagi. Ini cuma. Oh, ini sebahasa Mandarin. Oh, itu buat. Kui artinya apa kui? Eh, artinya apa? Pak Omai Rama. Oh, Rama. Ya, di bawah ini Mbak Eri. Di bawah ini. Itu cuma. Apa kui? Matua suaranya, itu cuma. Itu cuma. Ceng, omongmu dong. Nyau. Iya. Apa kuwi? Iya. Iya. Kene kok ya iso basane. Ayo lahiran Korea kok ya. Korea. Kroya to. Kroya. Kroya mentasan Cilacap. Anja kendektor ya, Mas. Ya. Nggih. Mingkar mingkoreng. Jawab mudeng apa pak? Wah gak kecil, aku tuh cinta. Wah cuma nyanyi. Ayo, iya, ini radong tau sama. Oh radong aku. Radong, aku yang ngawur. Wah, dasar ya. Aku yang bisa mau cincin sewa, cincin sewa. Cincin lagi mana, cincin sewa. Tak cincin sewa, cincin sewa, cincin sewa. Wah, sudi ya. Ora kebacut
terima. Ora kebacut yo. Minggir. Akarono. Mah buyer aku. Karena. Kewatuk kemempengan. Bukan udut. Ngerokok terus gunjeng. Gunjeng keselak. Watuk. Kemempengan dadi. Dadi pusing. Lear nyangoni. Pusing. Ora usah diomong-omongke. Ah iya. Ora usah omong bae, engko mesti diparingi. Ya aku kur ngelingke kok. Kelingan. Pusing iki basane Korea apa? Pusing basane. Puyer. Aku cuma. Ya. Wes. Ya. Iku wae wae. Apa kowe iki? Wah. Apa? Jo cedak-cedak. Karena Marti yang dasar ya. Udah aneh sih dan nong ngendias ke. Oh pantas. Tapi untuk hiburan nggak apa-apa. Oh iya, sembener apa kau salah? Oke, bela. Kepala, bela buta lutut kaki, lutut kaki. Awas iki mentit loh, jadi ganggu Mas Yono. Kau tak tutup ya? Alah, isi apa? Nggon ngenti. Nggon ngenti. Sak nggon-ngone waton. Sini walu lemu ketok ya. Apa? Kayak cor. Nah injen ki kok do metu mesine lemu. Wah ki 10 lemu. Ya utuh. Ning aman-aman ki mu ning tanjakane kidul. Sian bojoku pinter. Ki dedan. Mah dedan ke. Ini lho, ngel. Kita ngono coba. Kita. Ada Mbah Dukun. Wadang ngobati pasiennya. Nang katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil kumat kamit mulut baduk kun bata mantra. Wah. Dengan segelas air lalu pasien disembuh. Dirono lu ngomong dirono. Bocah dipadake demit. Iki bocone duduk demite lho. Ini kan cuma lagu. Oh, cuma lagu. Mesakan kebudene. Dipadake demite. Pagi-pagi sabu, tiap hari sabu. Enak rasanya ye. Oh ye. Uwes. Sabu ki bubur. Sarapan bubur. Sarapan bubur. Sarapan bubur, sabu. Ora. Tak urus kok dadi. Kae mau ki lendung ora. Ada apa dong? Konon katanya
kaki nyadi guna-guna. Malkomat kami mulut badukun baca mantra. Dengan sekeras air lalu banyak lalu disembur. Buh! Kok tadi dirono. Anggap mumburimu ini kuntilanak woy. Lah aku yang ngusir jemite sih. Lu mau kono. Jangan ganggu aku, pergilah kau sekang. Mulanya aku semingkir kok lu ngok, ya lu ngok. Ini, mesake. Mah. Lemu-lemu kok setan. Kaya numpak kenge. Kok kaya nyetak terang. Baleni. Baleni tenang aja. Enggak ketawa itu polamu lo. Iya, polae pertama. Wis wes tuwa sadar diri. Rasah mecicil. Ini justru kesadaran orang tua. Iya. Kalau enggak sadar saya cuma diem. Oh. Dia pak no manut lah. Oh, nek wong tuwa kudu mecicil. Oh, aja. Mecicilan. Aku dhewe nek kepecicilan. Enggak. Masih kaya toh? Wangana wang juara kok ditutup tinggal ngundo layanan gitu loh. Makan urano angin terus madok. Kue kio anak-anak loh. Apa enak ya? Mombok tinggal layangan gitu. Harap ngundo apa nih? Tira Karto. Ngerti Mas. Tar Karto sapa? Ayo pas kae banjir bareng langi karo aku Mas. Karto to. Oh. Katoke kolor Mas. Karto sapa? Karto Wagio. Karto Wagio. Ngawur. Tanggoku kuwi. Aja diomong meneh kok. Lah ben tanggoku melu kondang kok. Iki mlebu tipi e. Iki di streaming e. Streaming e tanggoku seneng banget e katoku kolor kae. Sinukarto. Aja dibaleni karto kato kolor ya. Aku ki ngono. Lah wong aku ki dilijen. Ya. Dijen ki obo-obo ngono. Karto mreh ketarto. Ini keliru, apa-apa kok dirijen? Ya apa? Deterjen. Eh? Deterjen. Kui nutergin. Apa? Apa jadi? Mulanya sok gatek ke wong ki tengen. Aku ini panggung kok ya turu. Sing turu ke siapa? Kui. Engkau dirungok ke ya. Awas ya. Ki mau kalimatmu persis banget Mbah Basio. Iya. Mulane tengen, aku ki nang panggung kok ya turu. Wahho. Aja. Ya. Pakartine. Cedak kowe keselak men. Oh iya. Mula aku ngedo. Boten. Mau minum? Enggak. Oh, nanti aja ya. Nanti ya. Cuma. Kang
Kok dadi patung apa, Mbah? Kok dadi patung ini? Aku nek weruh cah nom-nom saiki dadi kur kaya patung ya. Dadi patung. Sesungguhnya. Sesungguhnya napa? Sungguh. Sungguh napa? Aku mencintaimu. Ah! Walaupun kau jauh. Iya. Tapi tak bisa dekat. Dekat ro aku. Halo. Ini tengah kene. Tengah. Bisa nengah orang. Tak ajar lo ya. Ya. Kayak jejer kayak kowe ya iso nyinden sing apik. Ya. Iya ta? Ayo nak. Aku mau gemeng aji. Tibake apa? Tambak angin. Oh, sing cetok apa? Tembak angin. Oh, tabak angin yo. Kowe kira ngawur. Pokoke tombok angin yo. Tembak dudu tombok, tambahan ampani kowe apa? Ah, tambani kowe sing ngedian. Tak apa sama-sama gile. Gile. Gile jere. Gula om. Oh iya, oh. Iya. Mangga tembak angin. Joget, Pak. Oh,
Duduk situ. Oh. Aku ngomong kok tutok situ. Oh, randhe untu kowe mesti. Randhe untu. Kok sing randhe untu kowe kok malah. Allah nyetokke. Nggih, Mbak. Kesetrum apa? Ki mau Mbak Elisa. Nggih, Mbak Elisa. Ya asli blaster. Asli blasteran. Blasteran. Nggonku ya blasteran nggih. Blasteran apa? Eh? Blasteran apa? Ciblek ro jeruk. Terus dadi